rambut ngembang bakung marake ati bingung, mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Ngapa to ngono kuwi aku kok malih gedhe aku ngono kuwi. Wis ora usah dadak tedeng aling-aling. Aku seneng karo kowe. Aku kedanan karo kowe, aku sayang karo pean. Asline pean ning ngendi? Asline pean ning ngendi? Kula napa nggih daerah mriki mawon to kula niku. Pasar. Kowe njaluk apa? Waton ora njaluk tumuruning lintang lan rembulan, ai jantung hatiku. Wis sing enek mung aku karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Kowe dadi bojoku ora-orane tuwibaning parang curi ning bakal tuwibaning kasur babut. Mbok yo nyawang wong yo umure adoh ngono lho. Wong aku lho cik cilik. Sampeyan wis tuwek kaya ngono. Yo, wong tuwa entuk cah nom iki kena nggo jamu. Piye kowe? Lho, aja guyu lho. Aja guyu iki nek guyu atiku mak deg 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 rasane, ha? Paman Prasna. Kula wonten dawuh, Nger. Panemumu piye, Paman? Nemoni kahanan kang kaya mangkene panemumu piye, Paman Prasna? Sae. Kok gur sae? Lah nggih sae. Sampeyan ki duwe panemu. Duwe panemu kok dipecat. Kamangka saiki golek gawean yo angele ora umum. Aku mbiyen daftar dadi patih ae entek sapi 7. Kakang Prabu, Yayi Sarpakenaka piye? Apa dikeparengake aku munjuk atur? Matura Sarpakenaka. Ngene yo Kakang. Aja dadi atimu. Aku mung matur witing klapa sak lugune. Yen negara Ngalengka kene koncatan Kakang Wibisana lan Kakang Kumbakarna padha karo negara Ngalengka kene kelangan kunci wewadi keringkiane praja Ngalengka kene lho Kakang. Mula kang saka iku yen Kakang Prabu isih kersa ndhahar aturku, mbok iya wae. Mbok iya wae Kakang Prabu kersa paring pangapura marang Kakang Gunawan kang sarta Kakang Kumbakarna. Yen Kakang Gunawan lan Kakang Kumbakarna ora bali mring Ngalengka, Sarpakenaka sumelang Kakang. Bakale gampang wong jaban rangkah mangerteni babakan pengapes-pengapesane negara Ngalengka kene Kakang. Aduh pati aku. Wedoh. Loh. Wah, rasa bener kandhamu Sarpakenaka. Laduk nggonku paring duka marang kadangku Kumbakarna kelawan Gunawan Wibisana. Paman. Paman Prahasta, Paman. Kula wonten dawuh tinimbalan, Nger. Mang timbali putu sampeyan Indrajit kan madhep wonten setinggil. Inggih, ngestaken dawuh paduka, Nger.
Dresta Pandhawa tata gati wisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Awana-wana margana Samirana lan marayang Pancabayu ong kula ingkang sowan Kanjeng Rama Megananda anakku bocah Jentara Indrajit kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Dewaji wah getun keduwung rasaning tias ingsun nggon ingsun nundung pamanmu Kumbakarna kelawan pamanmu Gunawan Wibisana mula aja wedi kangelan mumpung durung adoh sing dadi lakune tungkanen susulen lungane pamanmu Gunawan Wibisana Indrajit keparengipun Rama Dewaji boyongen pamanmu Gunawan Wibisana bali ana negara Ngalengka kon mulih ana ngarsaning ingsun lan kowe matura mbok menawa panjenengan ingsun rumangsa luput kang sarta pamanmu Gunawan Wibisana wis tak paringi pangapura aku ora bakal nesu dosa muka ora bakal muring-muring maneh Gunawan kon bali Indrajit. Nun inggih ngestaken dawuh. Upami Kanjeng Paman Gunawan boten kersa wangsul mring negara Ngalengka kados pundi. Budi disembadani bangga rampungana pisan. Nok-nok ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Muga antuk pangasih saka Gusti Kang Maha Wasih. Sisan kanthi madya bala prajurit negara Ngalengka sak cukupe. Waton lanang nyekel gaman lading pangrising daging biathok wadhang getih kepareng bidal bencang menapa padha Kanjeng Rama Dewaji ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak budal dening Indrajit Megananda kepareng Hamid madal pasilan aja kowe bocah cilik pemrih kang bala lumares budaleng pramadya kuswa warna-warna busana
Yo, yo.
lenga patra Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku sing ndak tresnani Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Iya ngestokke dawuh, heeh. Sing angka sepisan ya kuwi ora lali. Iya. Anakku Limbuk, ayo tak gandeng tanganmu. Ingkang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Nggih. Kejaba mung ya kuwi rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi, Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa. Ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Dene awake dhewe wis pinaringan berkah kang sarta kenikmatan. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat kang sarta nikmat iman. Iya. Moga tanpa nikmate pangeran aku karo anakku Limbuk bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara kang gayenge kaya bengi iki no. Oh ngono, heeh. Iya ngestokake dawuh, heeh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa mak anakmu Limbuk aku nyadong dawuh. Iki ngene ya, Nok. Piye?
Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi adicara bersih desa utawa kena den arani nyadranan utawa sedekah bumi, iya. Kang den adani dening para wargagung pepunden-pepunden kula sedulur-sedulur kula ingkang lenggah mapan wonten ing Desa Patian, Kecamatan Loceret, Kadipaten Nganjuk. Oh, bersih Desa Patian, bersih Desa Patian no. Ngono ya, Mak. Malah kepara adicarane ora mung ngemungake wayang kulit kok no. Ora mung wayang kulit. Adicarane akeh banget wiwit saka semaan Al-Qur'an, iya, istighosah, iya. Kang sarta kerja bakti, solamatan, iya. Terus iki puncake, iya, minangka dadi penutup wayangan. Oh ngono, Dene awake dhewe sak kanca sing ketiban sampur kinen paring lelipur ana ing adicara bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Pancen kaya mangkono. Iya. Dadi bengi iki mujudake acara puncak no. Oh iya. Wis kasembadan semaan Quran, istighosah, solamatan, wis kagelar winginane. Dadi agamane ora ditinggalake, budayane ya tansah diuri-uri ya, Mak. Jernyatane warga masyarakat pepundenku kang mapan ana ing Patian wis ngrumangsani kok, no? Iya. Agama karo budaya kudu mlaku bareng. Agama karo budaya kudu mlaku bareng. Nanging aja dicampur, Nanging kudu empan papan ngrumangsani endi wayahe awake dhewe. Dadi wong agama lan di mana kita berkesenian. Ngono ya, Mak. Tetembunge ya kuwi dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup terasa lebih indah. Ngono ya, Mak. Kuwi wis dadi gondelan para warga masyarakat pepunden-pepunden kang mapan ana ing Desa Patian. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Mula wis sak trepe, wis sak pantese aku karo Biyung bengi iki ngaturake panuwun. Ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya, unjuk marang sapa wae ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kunjuk marang pepunden kula Bapak Kepala Desa. Oh, Bapak Kepala Desa. Pepundene awake dhewe ya kuwi Bapak Lestari. Bapak Lestari. Iya. Kang sarta mau uga paring sambutan lan kepareng rawuh Bapak Camat. Bapak Sukirna. Sumerambahe ngaturake panuwun kang tanpa upama dateng seluruh panitia ingkang ikut andil lumadining pagelaran bengi iki. Iya. Lan uga ora lali lho, Mak. Piye? Ngaturake panuwun untuk seluruh warga masyarakat Patian kang wis maringi kapercayan marang awake dhewe sak kanca, maringi kapitayan nanggone awake dhewe sak kanca bengi iki kinen gelar-gelir gantung gong. Pancen kaya mengkono kok, no. Iya. Awake dhewe nek ora kleru sowan ning Patian wis rambah ping pindho iki. Oh, ping pindho iki. Ping pindho iki kira-kira terakhir 2 tahun kepungkur. 2 tahun kepungkur. Terus keselan dalang liya. Oh iya. Jane aku ya ora tumbuk pas kae. Iya. Jane aku ya istirahat di rumah jane. Iya. Ora apa-apa ben ganti-ganti rasane. Ora apa-apa kok, no. Iya. Ternyatane awake dhewe bengi iki sing nampa kapercayan meneh, alhamdulillah iso ngraketke tali paseduluran, iso ngraketke tali silaturahmi meneh karo para pepunden kang lenggah ana ing Patian. Iya, Tembunge agama wis ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke rezekine kang sarta didawake umure. Amin. Ternyatane pancen sing disesuwun pancen kaya mengkono kok, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Wingi senadyan awake kanca-kanca rada kesel, iya. Mergo wingi kaya tanggapan ning jero kulkas no. Oh wingi, ndek bengi,
Ndek ngibengi ning ndi? Ndek ngibengi awake dhewe sak kanca ning Semarang. Ning Semarang, ning Kecamatan Bandungan. Ngono. Ademe ora jamak. Ademe ora jamak, sinden-sinden nganti kemulan kok ning dhuwur panggung. Wah, ning dhuwur panggung ing kemulan. Iya. Jan kaya gori dibrongsong kae nok. Iya, saking ademe bubar kena wadem terus iki kena angin nganjuk meneh. Alhamdulillah ora apa-apa. Heeh, senadyan keselo kaya ngopo kudu tetep semangat. Ternyatane awake dhewe nampa dawuh saka warga desa ing Patiyan. Heeh, sesuk jek mbacut meneh ning Macanan. Iya. Sesuk bengi, heeh. Sesuk bengi ning Macanan, sesuk eneh ning Murang, Madiun, Kare. Iya. Terus sesuk eneh tanggal 20 ning Semi no. Oh iya. Semi iki tegese ora patek ketok. Iya. Kuwi apa? Masne desa lho, jenenge kan pang desane nyelempit to ora patek ketok Semi kuwi. Iya. Alhamdulillah bengi iki sowan komplit kanca-kanca paguyuban kang karakit Sanggar Seni Astabrata. Iya, wayang gamelan, kanca pengrawit, kanca sinden, komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Alhamdulillah. Sing baku ndonga ya, Mak. Sing baku njurung pandonga ora iso matur apa-apa kok, Nok. Iya. Dongaku banyu mili kanggo warga masyarakat kang lenggah ana ing Desa Patiyan. Iya. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian acara dalam rangka acara bersih Desa Patiyan. Desa Patiyan dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan. Desa Patiyan sinaketa ing kamulyan, tinebena saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Eman
Sowan komplit kanca-kanca Astabrata. Sowan komplit no. Iya. Sinden komplit. Ayu-ayu. Wah, jek ayu mau panitia sing nggo kebaya abang mau. Iya, Wong 40 iso munggah bareng aku samarne ambrol panggunge ya. Tek modele gedhi-gedhi ngono ya. Wis semangate ibu-ibu saking ngarepe desane duwe gawe nganti ndandake. Ora nyewa. Yasa dhewe kok. Iya sumbut no. Iya. Iki uga bengi iki di live streaming. Oh ngono. Ya kuwi ana ing channel Astabrata Media. Oh disiarkan langsung. Heeh, disiarne langsung kepara. Kira-kira desa kene mau ya nyiarke no. Oh nyiarke. Heeh, iya. Duwe channel dhewe katone. Heeh, disiarne dadi sing ora bisa rawuh ana ing lokasi ana ing TKP, heeh. Ya kuwi bisa mirsani lumantar channel YouTube dhewe-dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono ya, Mak. Iya, pancen kaya mangkono no. Iya, ya iki diselingi, heeh. Iki akeh nawala kang tumiba ana ing pangkon. Heeh. Mengko Pak Kepala Desa Pak Lestari yo ben kepareng munggah no. Iya. Ning sadurunge iki diwaca dhisik, menyelam sambil minum air, alon-alon watone kelakon, sareh-sareh watone pikoleh. Iya, Sugeng dalu Pak Dalang. Iya. Serat menika kula nyuwun gending bersih desa Kang Sarta Pepeling. Gending menika kula kintunaken angka setunggal. Bapak Lurah, Bapak Budi Lestari, ya, genap perangkatipun, ya. Kang Sarta kula kintunaken semua anggota Karang Taruna Desa Patian nyawiji dengan ucapan sukses selalu dalam menjalankan tugas. Oh ngono. Cekap semanten saking kula penjaga malam. Wah, iki. Tak kira penjaga kubur, ndak. Penjaga malam. Diaturake ya, Mak. Disembadani luwih dhisik, nggo salam pambuka bersih desa. Sing jumbuh karo swasana lancaran bersih desa diaturne luwih dhisik. Ya. Sadurunge ya kuwi ngaturake tetembangan kang maneka warna. Ngedekake para pesinden Kang Sarta ngaturi Bapak Lurah supaya gayeng-gayengan bareng ana ing dhuwur kene. Ngono. Lantaran bersih desa diaturake. Ning luwih dhisik dibawani no, dibawani. Pelok barang larase bawa karep disarirani dening Wiraswara ingkang sampun kondang kaluka. Iblat papat 5 pancer. Iya. Mas Heru Pramesti menika. Kelinanta kok Pramesti. Nak Mbak Peni ya. Mangga Mas dipun bawani pelok barang lantaran bersih desa. Ya yo. Apan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa sing nyuwun lancaran bersih desa iki mau sapa? Penjaga malam. Wah, aja ngremehke no. Ambak penjaga malam ning disawer. Oh, disawer pira? 1 juta. Oh, 1 juta. Susuk 950. Oh iya. Ngono anggo susuk ora ditampa. Yuk lajeng. Murih
sekar sakit. Yo sinden kalih Wiraswara sesarengan ya. Kliya kliya angliya tu mandang karya. Sekali lagi Mas Arya. Ternyatane Bapak Lestari kuwi anggone nyepeng dadi lurah mimpin bawat pemerintahan ana ing desa. Patian kuwi wis teruji kok, Nok. Oh ngono ya, Mak. Ternyatane biyen ya tau dadi Karang Taruna. Iya. Uga tau dadi anggota BPD. Oh ngono, tau-tau, Nok. Uga nate dadi perangkat desa. Oh kami tuwa uga nate diasta karo Pak Lestari biyen. Oh ngono, Terus nganti dadi kepala desa panjenengane Bapak Lestari. Masa jabatan 2023 nganti 2027. Iya. Uga nate dadi staf TU ana ing SMP. Tahun 93. Oh ngono, nganti 2018. Oh ngono. Dadi wis akeh pengalamane. Pengalamane akeh, Nok. Iya, Mak, iya ngestokke dawuh. Iki sindene sapa sing digawa? Wah, iki akeh, Nok. Iya. Oh kene dhewe ya ditepungke. Punika nuwun inggih menika ingkang nami Dik Betrisia. Wo ngono, sing jejer dalang. Terus sisihe punika Dik Dwi Kumala. Oh, Dwi Kumala, mijil saking Tanjungan Nom. Wah iya, Terus lereke meneh menika wonten Dik Sinta Widya Palupi. Oh ngono, Iki senajan ketok isih cilik ning wis mahasiswi kok, no. Oh wis mahasiswi. Kuliah wisan. Oh ngono. Iya. Terus konone meneh. Konone meneh nun inggih menika Mbak Penny Pramesti. Oh ngono. Mijil saka Saradan. Oh ngono. Wong gunung no iki ya.
Wong gununge malah resik-resik. Kosokane nggo watu mergo. Wong gunung kuwi. Terus konone meneh, Mbak Ayu saking Madiun, Kota Brem. Ya. Terus konone meneh, Mbak Andin. Ya, uga saka Madiun. Oh ngono. Lah terus konone meneh ki sinden paling enom dhewe no. Oh iya. Bu Parsinem. Oh ngono. Ki sinden tindih no. Iya. Tindih ora, mesti tindih ki sinden nggo jimat-jimatan. Oh iya. Lah terus kono dhewe. Nah iki sinden bertombak no iki. Leh mencep yo lambene kaya silit pitik Mas aku. Lah ya wah jan hebat tok nok iki. Heeh, hebate wo bengi nyinden awan mudin. Iya. Ning ora apa-apa nggo genep-genep. Wis ta pokoke nek longgar melu Astabrata, kowe semuni ngono. Oh ngono. Iya, yo njajal didekne sik. Dekne sik. Yu tumpuk dekne sik. Ngo Pak Lurah ben ngancani yu tumpuk. Oh ngono, Mak. Oh Pak Lurah jejerne mudin. Iya. Mudin nyambi nyinden. Iya. Heeh. Mangga yu tumpuk ya mecah sepining swasana aja dipleraki. Engko aja menang yu tumpuk sinden bertombak. Iya, ya. Iki nok sinden sing mau nggarai aku salin lampune listrik ke unjrat-anjret ae. Ngono, anggere lampune kamar mandi dikakne anjret. Lampune kamar mandi dikakne anjret. Ya marga ketumbak. Oh iya. Sinden bertumbak kok. Nggih ya ben ngampun. Wilujeng dalu selamat malam. Dalu. Alhamdulillah Astabrata sowan komplit. Nggih. Wonten ing warga Desa Patian. Iya. Seneng ya. Wis jan seneng kula. Nek iso kompak. Kompak nggih. Waduh, jenengan kula kenal ning warga Patian kaya warga kene kaya modele kaya wis tau roh karo sampeyan ngono. Nggih kadang nggih. Kadang piye? Kula mbiyen nate anu Mas. Napa niku? Wong nate apa? Nate pacaran apa ngono? Pacaran ora kok. Ora tahu ya? Gak tahu. Oh iya. Biyen tahu mayang begebluk lho Mas. Kok iso mayang begebluk piye to? Ya pas Covid nika lho. Oh Covid nggih. Nika kan pancen terbatas to yu. Jadi ya cuwilik ngono. Oh sing mayang sampeyan. Ento wong cuwilik lho Mas. Ya anak gedhi ya jenengan. Weh.
Neng hebat lho sampean ki mudin ndonga agamane kecekel, nyinden sithik-sithik ya iso, dalang sithik-sithik ya iso. Ya sak cekele Mas. Sing penting ya tumbake emang digenahne ngono. Tombake apa? Oh, sinden bertombak mau to. Iya. Ora usah ngomong ngono kuwi to Mas, aku yo. Isin. Matur nuwun karo Pak Lurah. Sampeyan sebagai perwakilan Sinden Astabrata mengucapkan terima kasih. Kon makili aku. Ya iya no, sinden sakmene kae perwakilane iki sampeyan. Ya sampean ndodhoke ya sing gak ndek tumbak-tumbak kuwi. Mantasaning pesinden gitu. Mustikaning widodari. Iya. Kuwi nak wedok to, Mas? Heeh. Lah sampeyan ora wedok wong macak kaya ngono kok. Oh, aku lanang lho. Oh, lanang. Yo ngaturni panuwun karo Pak Lurah, Pak Lestari. Ya tak uluk salam sik to, Mas. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe melok jawab to. Oh, dijawab. Cekel miki. Yo, mesinen-sinen cekel miki kabeh. Aku kok ndak Kabeh, heeh. Yo, ayo salam. Dongake ya. Heeh. Sing jawab salam kok tak dongake rezekine akeh. Amin. Sing gak jawab salam muga-muga anake ya akeh. Musim akeh lho sedinah kaya mbrojol kabeh to, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis jan pantes dadi mudin iki menyat bener. Bagaimana kabarnya anak-anak? Baik. Persis paut. Nggih, ngaturaken ageng panuwun dumateng Bapak Lurah, Pak Lestari ya. Bapak Lestari. Bapak Lestari sing lurahe desa ndi, Mas? Patian no. Patian ya omahku ya waduh lho Mas Marai. Nggih. Omahku ki waduh kuidul kono lho. Nggih. Mbon ngapit pitayan dumateng kula panjenengan sedaya khususnya Mas Akbar ya kemang aku melok diglendeng rene. Nggih Ngaturaken ageng panuwun. Wis disobyo-sobyo dikeki napa niku maem dikeki daharan rene unjukan. Ngerti Mas, mergo enek kiyaine meng lho Mas. Oh kiyaine. Enek kiyaine mang dadi nyugata utawa napa wi nyugata marang dayuh mulyake dayuh kuwi lho Mas. Memuliakan tamu. Witrah ya menurut dawuh ki enek Mas wi. Dawe pripun? Ngene. Mbok Heru nak kuwi neh ngono kan. Ora ki urung. Urung ya, Dalile piye yo? Dalile pripun? Ngeten dawuhe Kanjeng Nabi niku nek mboten klentu. Heeh. Nek Pak Camat bareng aku wedi ya. Iya. Mangkana yuk minu billahi wal yaumil akhir. Fal yukrim dhaifahu. Artine apa wi? Man utawi sapane wong yuk minu kang iman sapa man. Billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir utawa dina kiamat. Fal yukrim mongko moyakno sira dhaifahu marang dayuh. Awake dhewe termasuk dayuh ta Mas? Dayuh ki angger odo-odo terus Yo. Mbok golek jeding. Golek jeding bolak-balik men mati. Ya ora apa-apa. Oh dayuh iki nek odo-odo mesti Yo. Saiki nek Pak Budi Lestari niku artine apa? Jajal. Asma Kinarya Japa. Kok yo enek-enek to Mas. Ya kudu no, kudu sinden saiki dituntut untuk cerdas. Ngono. Ya sik tak golek-golek Mas ya. Golek ora apa-apa. Pak Budi Lestari. Sik tangentone prewangan Mas. Iya. Budi Lestari. Iya. Kuwi sing sampean aturne mung lho Mas. Piye? Sampeyan ngendikane mang. Budaya seni agama wis direngkuh. Oh bu pertama. Nyatane iki desa Patian ki wis dienekne tahtimul Quran, istighosah, sholawatan, terus keseniane iki budaya kawak. Dadi seni tradisi ora diilangke, pendak taun ngenekne bersih desa. Oh ibu pertama. Budaya seni agama direngkuh karo Pak Lurah. Terus di artine dikapakne ya iki. Yo. Kok iso dikapakne? Ora, artine. Di
agul-agulne utawa digolo-golo digadang-gadang karo wong tuane mbiyen. Oh ngono. Kira-kira ngono Dikudang-kudang. Muga-muga anakku besok dadi anak sing apik, sing soleh, sing sukses. Mergo swargane wong tuwa kuwi nak ndelok anake sukses, anake ayem ngoten ta Pak nggih? Nggih. Lha lho bojoku nang kono lho saloke. Insyaallah ngono. Dadi wong tuwa ki anggere ndelok anake ki padha sukses, ayem ki ora usah dikeki apa-apa ki melok seneng wis. Melok marem. Di menika diagul-agulne. Digadang-gadang. Terus wong tuwa. les. Les. Les ya apa? Ora usah disiki. Ngene. Lesu wareg kuwi wis tau disandang. Wo rekoso mulya wis tau disandang. Jadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang, Kemudian ketepian. Hah? Ketepian. Ketepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang ketepian. Kemudian mulan iya. Kemudian Kowe kok tak antemi dhewe lho, Le. Kok Le to? dalam kok dilek-lekne. Ya we Le pondok. Le. Lah iya. Tapi kan rong mambundruk to. Urung tahu. Ngawur. Urung tahu. Jadi aku yakin nak punggawa praja ki diwiwiti saka bawah dhisik. Betul? Iki engko nak wis dadi nang dhuwur ngerti. Nyatane ki Mang Mas. Mengke pun ngantos ngalih nggih mengke disukani daharan. Ndongakne para bakul. Nggih. Dadi senajan wis nang dhuwur ki ngerti kahanan sing nang isor. Amin, amin, amin. Kira-kira kok ngono. Iya, les ya. Terus selanjutnya ada ta. Ayo, ta artinya ta. Tuwapuki kowe engko. Ta artinya apa kok tapuki piye to? Ampun nggih. Ampun, ya. Tansah angulat salira angrasa wani. Tansah amulat sarira, Angrasa wani. introspeksi diri. Introspeksi diri aku ki piye ya wis genah apa urung kena nggih contoh apa urung kanggo masyarakat. Nyatane iso dadi lurah. Berarti kena nggih Contoh. contoh. Nah, terakhir yu, ri. Ri iki kaya Rina wengi ngantemi ndiasmu wi. Iso rina wengi. Ri ki apa? Riadoh. Weh. Riadoh ki poso, Mas. Poso riadoh ki ora nggur poso. Ya kadang ki poso prihatin. Terus poso, yes pokoke sing niate ki prihatin. Oh, poso ya. Poso apa ae dilakoni ra apa-apa ya ya. Ya kanggo mulyake masyarakate. Macam-macamnya poso ya apa itu ya? Poso Senin Kemis. Terus Senin Kemis poso Mutih. mutih. Aku ya mutih, Mas. Poso mutih ki apa ki? Ya mangan putih-putihan kuwi to. Contone Ya glepung, gelepung. Terus semen. Wis jane sindan apa-apa kok iso mangane putih-putih. Ya putih tahu ya putih, Gak. sego putih. Aku angger muni putih-putih no cacahe ngumeres sih. Oh iki mangsaku. Terus mayit. Kok mayit? kok macet. Gak. Ri wau riadoh nggih ya. Riadoh ki poso napa cara wong tuwa ki napakne nang gone anak-anake, anak putune, ya nak jeneng Pak Lurah kuwi napakne nang gone masyarakate supaya ayem tentrem ya muga-muga to Mas. Amin. Sabare Nggih. ngenekake bersih desa iki. Ya. Enek ing dusun Desa Ndiwi. Patian. Patian aku kudu lali sak joke suwek iki. Anu tuwek. Iya. Terus Iki bisa dadi masyarakat kabeh ae diparingi panjang umur sehat barokah. amin ya nggih. Allah. Sing ndelok wayang barang iki mangan gedang rasane legi sing ndelok wayang akeh rezeki. Amin. Ya, luar biasa. Ngono kuwi. Saiki ngene yo. Ya. Saiki Pak Lurah diaturi munggah sik. Pak Lurah. Monggo Pak jajal. Lurah. Nek pancen kepala desa sing berkualitas aku arep ngetes karo Pak Lurah. Aku bareng nunggu. Weh. Kowe yo kendel men to? Ya. Sing arep ngetes ki aku, kok kowe yo melu ora trimo kowe. Lah aku jere nang omah mang dadi apa, Mang? Mudin. Lah iya mudine pujangga desa kudu tutur-tuturno. Mudine pujangga desa kudu tutur-tutur. Oh dadi kejlungup engko rono-rono. Kudu tutur-tutur. Oh dadi sampeyan arep nguji tes masalah agamane sepira ngono Ya ya. kudu no. Oh iya. Yang pengen nak pancene lulus kenek njaluk nah. Oh iya. Pak Lestari tasih lenggah nggih? Benar lenggah tasih Pak. Oh tasih kok nggih. Monggo Pak Lurah.